Taun. Dene panjenenganipun kapundhut kondur kala wingi sawetawis jam 09.50 wonten Bekasi, Jakarta. Mugia almarhumah pun tampi wonten ngarsa dalem Allah Taala, dipun ampuni sedaya dosa kalepatanipun, dipun tampi amal ibadahipun, Amin. Keluarga tinar kantun paringana tabah tawakal sarta imanipun. Wonten ing pangarsanipun kaum muslimin muslimat ingkang sanget kinurmatan, wonten ing pangarsanipun para pinisepuh, para kasepuhan, dalah para pepunden ingkang satu pantes kinabekten ingkang kawula hormati. Pangembat pangembate praja sadereng negari, panjenenganipun Bapak Kepala Desa saha Bapak Ibu perangkat ingkang sanget kinurmatan ingkang kawula hormati. Sagung para takziah kakung miwah putri ingkang boten saged kawula sebat setunggal setunggal ingkang sanget kinurmatan. Wabil khusus panjenenganipun keluarga Sohibul Musibah Bapak Haji Rugimanto sak keluarga ageng ingkang dahat kawula tresnani. Kepareng langkung rumiyin kawula nggempil kamardikan nggih jenengan lelenggahan, munggo nggih panjenengan wawan pangandikan kawula tinanggenah minangka pembagi wekdal wonten acara panguncapaning layon. Rahmat saha salam mugi katetepaken konjuk wonten junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matur wininga nyuwun pangapunten bilih kawula pribadi menika menurut medis niku kula buyutan. Niku tiyang desa niku tremor. Dadi edik-edik. Mun saking mriku nggih nyuwun pangapunten. Sagung para rawuh ingkang dadi hormatan angka sepisan.